gas, leh akeh gas. Wes iki ya Allah. Ya Allah. Aja kok rambelnya kok cekek itu tuh beb. Beb, awas beb, rusak beb. Tuh, wes yo. Oke, sudah hake gas. Beb. Wes iki ya Allah. Ya Allah. Beb, aja kok rambelnya kok cekek itu tuh, Beb. Beb, awas Beb, rusak Beb. Oh, tuh,